di Semoyo. Samenika toko pandhita kanthi ati resik kanthi ati suci nyempurnaken dening Kang Buta congkal siunge debedel kukune para buta dadi bocah bagus-bagus ganteng rupa bledek anyambar-nyambar tatit angklap-klap yo bareng-bareng disranakake kanthi lelagonan supaya dadi beksan. Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda badhe kawiwitan sesarengan kaleng sinden Tremos sindennya Indonesia gede-gede melulu ora ana tombone tiada duanya terkenal dunia dan juga akhirat. Ya iki wis jam 2:30 wis mangsane awak dhewe angon buta bareng-bareng jo dipun wiwiti. Enjang bidal gumuro saka jroning praja gung ingkang balakusma obra busananira lir surya wedalira saka ing jalating ngarsa madangi jagat domongo mungo pangop kena sapuncaing mukir marep babang sumirah kena soroting surya mega lan gunung-gunung
Bumi goncang ganjing langit kelop-kelop lera genjang ing alus resang baweng gandrung sabarang kadulur wukir moyak mayas balawur oh Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa Sura Maruta Bawana Gana Margana Samyana Warayan Yo teman-teman nyambut gawe para buta-buta meska panas bati yo kek ngarep bocah-bocah ketubruken yo ayo ger maju
sama jaga sulayan. Sikrotan bala tumingal kacampa samya madale Lenate tuleting godhot dayaku mayungsun kang pot
Jih menika kawis tinggal wajah-wajahipun saking renjang-renjang Gedruk Garuda Satria Muda ingkang sampun kawiarsa dhateng para pamirsa sedaya. Menika fan-fanipun dhateng Mas Nemo menika sampun kawis tinggal sampun pirsa menika wajah-wajahipun saking topeng-topeng kalawa ingkang dipun bikak jih Mas Jojo. Soyo sore, soyo gayeng penontonnya. Jih. Iki saka kiwa tekan tengen tak hitung 5.000 penonton. 5.000 penonton ingkang teng ngajeng ingkang teng wingking mriku mboten ketinggal Mas Jojo. Oh, Jih. berarti tambah 3.000 berarti 8.000 penonton. Jih. Memadati Dusun Gambiran. Gambiran. Luar biasa sekali Pak Narto. Leres. Pementasan pada saya yang hari ini tergolong lancar. Alhamdulillah. Cuaca mendukung. Mendukung. Pokoknya luar biasa. Ya. Iki kali pertama awak dewi pentas ini muga-muga iki sesuk meneh diagendake meneh. Jih. Yupai nembakul rabak dene kurang marem nanggap kiambak. Apa? Jih Mas Jojo menika satunggaling pengemuan menika ditemukan anak perempuan menika. Ya. Ingkang kecalan putra monggo ingkang dipun pendet wonten panitia wonten panggung menika monggo. Monggo. Ingkang kecalan putra Putri sinten iki? putri menika monggo dipun pendet wonten inggahipun panggung podium monggo ingkang rumaosi kecalan putra asmanipun sinten menika mboten kertos menawi menika setri nggih putri. Enggal-enggal dipun pendet wonten podium amargi menika Heru. Jih, menika Bu Fitri Gelagah dicari putranya bernama Helo di sebelah barat panggung. Putih. Niku sebelah Monggo, kiri. aduh, ampun atas ical. Ini Jih menika. ini parah Aduh. ini. Oh Mas Joko ya ilang Mas Joko. Iki no ketok nek iki gedhe. Iya. Nggih dijagi nggih Bu, ampun ngantos ical. Nggih menika anak adalah harta yang paling istimewa menika tiyang bangga. Estu monggo dipun jagi. Ini parah ini. Ampun dipun bangsuli malih. Iki wis ketung papat panggilan kehilangan. Nggih. Moga-moga tidak ada lagi panggilan kehilangan. Yuk kita jaga bersama-sama, Iya. J. Nggih, Pokoknya bareng-bareng. maksud sangat. Iki kadang sing neng ngarep iki malah bapak ibu sing terpesona. Ibu malah lali ngasih kelangan putrane iki. Nggih terlena le bersani kalau sakadang terpecut. Iya. Kepecut. Aku iso mengamati ibu-ibu iki lho. Nggih. Ibu-ibu yang harus neng ngarep weruh, aduh Mas Boy ngono. Nggih, apa bikin foto ngono. Biasane anake mlayu ngono wis ra ngerti. Ora ngerti lungone le mlayu ya. Ya wis ra apa-apa. Ora apa-apa Mas. Pokoknya dopeni sing temenanan le gawe angel, le ngrumat angel. Nggih, ragate oke. Ragate oke. Nggih. Nggih, sameneika para pemain gedruk kita Pak Narto. Nggih. Iki butone wis dibuka, wis semebyak, wis ketok rupa-rupane ternyata ndelalah bagus-bagus kaya ngene. Nggih. Iki menika. salah satu syarat cewek seneng karo cowok iki, cowok gedruk iki biasane rambutnya iki tuwing-tuwing ngono. Tuwing kepir-kepir. Ya tuwing ngono. Mugano seneng ya kaya Mas Luki, kaya Mas Alip, kaya Mas Tayan iki bareng-bareng ning ngarep kene. Yo cewek-cewek madhep rene. Ya. Yo saya ra njaluk nomor HP ne mengko ning mburi 500.000. 500.000 ora niku. Ora iki guyon. Oh guyot sih. Kok viral sithik-sithik viral, sithik-sithik Ampun viral. teman. Wis pokoke Pak Narto, Nggih. iki redene ketemu ning tontonan iki sapa ngerti iso dadi jodone to. Jadi judulnya dadi sedulure pas Iya. sederekane Mas Jojo. Sing jomblo-jomblo ketemu jodone sing tuwa-tuwa ya muga-muga cepet munggah kajine. Amin. Ora tambah bojone Mas Jojo. Ojo. Ojo Ya, pokoknya. dipun paringi satu galing lagu kanggo panjenengan semuanya. Sih, Iki aku hari ini sangat terpesona dengan sinden kita. pripun Mas Jojo? Iki le pacaan putih banget, saka dhuwur tekan ngisor putih banget. Ya. Ning tak sawang angger ngempet muyah ket mau ming engkuk Tegot-tegot. cerit. Bang Rudi. Angger ngempet uyah ming ngene engkuk cerit. Oh, benak rock Mas Jojo. Iya, wis saking dene ngempet muyah. Iya. Iki cerit mau duk swara apa ning swara sandal teles. Sandal teles kepleset kuwi Mas Jojo. Yo dipun Ojo paringi ganti ninggal aku. katresnan kagem panjenengan semuanya.
Ananda Profesor Audio Sak Jose
satu kolek lagu kepanjangan sedoyo untuk datang masyarakat Gambira. Tombo kangen. Masih bersama Sindan Trimosya Indonesia. Jeng Sania, Mas Priyo Widodo. The Sastro Equipment Partner, San Jose.
Bumi goncang ganjing langit kelop-kelop. Lera kencang ing alus. Resang bawing gandrum sabarakan dulur wukir moya mayas balawur. Oh Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa Sora Maruta. Oh Bawana Gana Margana Samyana Waraya. Oh Yo mulya ngger para buta ning watu gedhe alas gedhe wit gedhe yo ngger pulih-pulih ning asalmu. Ada Mas Chandra dan Mas Alek Pegedruknya Indonesia. Lo
Ayun pegedruknya Indonesia. Oh ah, oh ah, oh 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 Yos. Oh ah, oh ah. Katong ake ati meraka. Katon lambean di meraka si terlega tidak pegang lerang dagang tapi bareng asal seperti diakori ribu binasa sementara tulis. Oh oh. Ayo Mas Dian dan Mas Sultan Mahesa.